Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga kula matur dumateng Bapak Dukuh, sowan kula amakili kanca-kanca pemuda-pemudi. Atur kula kaping sepisan. Kula sowan silaturahim saha ngaturaken pangabektos kula. Kaping kalih. Ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri, setunggal Syawal, 1426 Hijriyah. Kaping 3. Kula nglenggono lan ngakeni kathah dosa saha kalepatan pramila kula nyuwun pangapunten. Kaping 51. Kula tansah nyuwun doa pangestu saha nyuwun bimbingan arahan ingkang supados saged majengaken dusun mriki. Cekap semanten atur kula wonten klenta-klentunipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.